jumeneng mangkono ya Mang. Karepe mecah sepining swasana no. Iya, mecah sepining swasana. Sepati ngagem anu Mas Arya, aja dipleroki bablas ki praon. Oh mangkono ya Mang. Di lintang Kairo kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan Dik. Ya, maka yuk irama seger. Hey. Dalundo Cahayu. Selamat malam, Wilujeng Dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah, suwi ndak ketemu karo dirimu wong ayu. Iya, lama banget terakhir tahun sapa muni sewu ki mau. Wong aku sewu rong lahir kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4 Mas? Wah, kula malah kesupen lho. Oh iya, saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih, boleh Nduk. Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah-ungguh sampun sugih tata krama. Sampai kenaan nafas iki dalane iki. Wong kula ket alit niku nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? Masih ingat ora? Masih. Kelas berapa Nduk? Kelas 3 SD di Gor Kediri. Kediri apa Nganjuk ya? Enggak tahu aku ning Gor Kediri enggak tahu no aku. Nganjuk berarti. Aku itu HUT Kediri mundur. Iya, pasti kelas 3 SD nih jenengan. Masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas saniki? Iya. Sekarang kelas 3 SMA, alhamdulillah Mas Dana. Kelas 3 SMA ini ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Bu. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman-eman karire, fokus ke karir dan pendidikan dulu. Iya. Ya toh. Nek pesan positif dari Mas Akbar itu apa? Napa? mbok lakoni kena nek ora mbok lakoni ya ora apa-apa. Nek iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Nyapa Mas? Nyapa ngalah ki lho,
Loh kalau pacaran, kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, masih kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu ya. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sih. Nyinden kudu VC sih. Sobat aku Kan harus ada masuk ngono menjaga hati seorang, ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa nduk, nyontoh abah. Nah. Masya Allah. Apa akbar ya Mas ya. Dan suwe ra ketemu dadi apa saiki. Apa abu? Anu Duk, wah tapi sampean yo perkembangannya luar biasa Duk. Nggih. Sampean dhisik pertama kelas 3 SD, Iya. masa baru sampean sak benik tek ngono lho. Nggih, jangan. Saking cilik. Bedanya jauh loh Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah jan cilik tenan kok Duk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Oh malah luwih cilik. Cilik ya Mas Lu ya. cilik sampean ki. Oh, sampean iki. Saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dalan. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sopo-sopo. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh sinden A ki oh karirnya saya apik. Oh sinden B oh karirnya saya apik. Termasuk sampean. Ngono ta. Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu sik, Dek. Salam. Gimana? Salam. Iya, alhamdulillah. Samnika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas Dusun Dalan. Depok. Dusun Depok, Desa Sumberjo. Kamatane Gondang. Gondang, alhamdulillah. Kabupatene Nganjo. Anjir. Orang lali aku no. 3 hari di Nganjuk Mas Dalan. Iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh iya. Karena aku sih dulu ya. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem saya warga masyarakat Dusun Depok nggih khususipun kagem saya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya Mas ya? Iya. Oh iya, jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore Oh dulu. sampun, alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu. Pun sangu minyak kayu putih Kang nggih. Minyak kapak, DPU, paracetamol. Kok kabeh merek minyak mbok sebutnya to, Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas ya. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono lho. Iya Mas, aku juga. Loh. Jenengan juga harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Jadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Loh, banyak minyak. Wes aja Duk. Aku arep lekok karo kowe wis cilik. Wes, doa terbaik apa, Duk? Doa terbaik ini bersih dusun ya Mas. Dusun apa desa nih? Dusun. Dusun bersih dusun Depok. Iya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan kawilujengan. Amin. Sing kireng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Sing dereng pikantuk jodohnipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun nggih Mbak, Mas dayanipun. Kok kita dungane nyemoni aku lho, Duk. Gitu. Ya ora apa-apa ya tak amini, Duk. Ya, semuanya loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya.
Suwe ora ketemu kali panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sih, Nduk? Pengen aku sampean bowo sih. Bowo. Nah, wis bebas merdeka. Bowone apa? Ora ngarani Mas Akbar. Pelek slendro kena. Oh, el segur kena yo. Jadi sak mardikane sing gender. Nih, Teng loro ya. Iya. Iya. Ya. Apa? Ya. pelok nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Oh, boleh, Nduk. Boleh, bebas. Mangga. Sampean kan dulu suring toh, gabung Astabrata. Nggih. Nek pancen sampean suring ikut Astabrata dulu yang lama. Ya. Sampean dieling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Bajal? Sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya dieling? Mas yang brengosen apa yang tulisan ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewokan itu siapa namanya, Mas? Iya. Mas, nyawang aku tak kok yo lali padahal wis tak sebutnya ciri-cirinya. Salahnya rambut cukur, berarti aku eling. Mas siapa Mas? Namanya aku lupa. Oh iya Mas Tian. Ya itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh salah satu masih ingat ya? Iya Mas Tian. Mas Tian sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sapa ae? Mas Tian 1, minimal 3 aja. 3. Mas. Dilarang sinden ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Mas pengendang. Sopo asmane nek Siapa pancen? ya? Mas duluan aku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Jalan. Anake. Oh anake. Oh piye to Mas? Oh Mas Arya. Mas Arya. Iya Mas Arya. Kurang 1 sapa no? Ayo. Lek Heru. Gugur. Nah ket nawa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih Om Heru sing yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah karo Nah ya toh Mas Jan, tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Aja to kok pesinden kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap Disney kok. Penyerahan gunungan. Tang mudah. Iya sing nanggap Disney. Terus enak. Sandal
Tembangnya apa, Cuk? Wis bebas merdeka. Apa? Kadung tresna napa? Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang iki nek disenengi karo atine iki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. Oh iya, meh rahina nggih Mas. Boleh. Ya, maka ada. Was merah hina sunirana ingwitan beratani wiwit mangkat Nduk, nek ra kleru sampeyan duwe adik sing biyen seneng wayang ya? Nggih, betul. Benar. Masih suka wayang atau tidak? Masih. Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang. Alhamdulillah. Cuman ngono lho, aku cah cilik demen wayang mesti tak tukokke, Nduk. Oh gitu. Ora wayang-wayang sapa sih. Terima kasih Mas Akbar. Sing penting ora njaluk sepeda listrik. Ya ini. Ya terus. Monggo warga masyarakat Depok bagian dusun ini rumah rempah lah sekali ya. Oke.
Mas Kewo. Monggo bedai wancing undah tinggal Jangan duduk dulu. Iya, Mas. Ini kita sebelum menaikkan niki menika Pak Bayan Imam Siswanto, Bapak iya. Jito, Kang Sarto, Bapak Mujadi. Menika sampean tak pasangke salah satu Sigen Astabrata, engko berdua engko bareng-bareng munggahne para-para. Iya, siap. Di Lintang itu dari dulu karakternya tetap sama. Halus, lembut, feminim, sopan. Nggih. Jadi tak gandengne sing sekarakter sing sefrekuensi. Oh gitu, siapa Yang mana, halus, mana? yang sopan, yang feminim, yang santun. Aku ero. Mbak sapa? Ibu. Bukan ibu. Mbak Seli. Oh, Mbak Seli. Yang mana ini Mbak Seli? Yang itu, wah itu santun sekali. Oh, masa Kalem kamu sih? sama plak ketiplak Kok sama. nggak percaya ya aku ya? Musuh jono. Semuanya datang pakai yang apa? Ya. Lintang opo? Mbak Seli, selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Dek Lintang. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Oh iya. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Cek wong tak lem santun priyayine lembut feminim kaya Lintang kok joget ngelek bedat kabeh bilang ngono. Oh, tenang. Lah kula niku. Nek olah ya aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bedhe. Lah aja to. Kuwi rong nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedat. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedat lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam ten penonton. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Akbar. Ya percaya Sel. Boleh mlaku jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di Malang ayo. Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, lah, jenengan penaturnya to. Kali nyamat. Mangke lek jenengan. Mangke lek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mriku. Oh, dite kowe to. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale Mas. Oh iya, dan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Kemudian cilikmu kuwi sak Lintang ngono kuwi. Nggih. Oh, ya sak mriki gitu. Kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. Kemayu Mbak Isa aku di luar kemayu. Aku kan memang cantik. Wah masa? Le. Coba sampean lihat kecantikanku. Aku wedi matamu Mbak. Lo dilek cepat aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana kamera mana? Loh. Kamera. Ini coba kamera. Ini mataku. Mana kan mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Kemana kaya cempe to? Mata kanan, mata kiri, mana mataku? Mana mataku? Wale. Mantap. Ngene dalu, Seli. Selamat malam Mas Ada. Semangat 45 loh. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok.
Depok, Mas. Iya, Jajal sapa-sapa sih. Jajal, semangatmu kaya ngopo? Mana ya? Heeh, yuk penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam Lenting Roka. Kakak. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok generasinya mau sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok lemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Iyalah, luwih semangat sing kanan, Mas. Padha wedi Mbak Lembok, plototi ngono. Lah apa? Aku ini semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Delintang. Setiap aku melotot kayak ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi wong-wong wedi. Loh, iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Saya kayak CCTV sing mlaku ngene-ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok. Oh, bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para ya. Boleh. Nah, niki kula aturi minggah mboten ngirangi raos pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Nggih, monggo Bapak Jito. Ya. Monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo sekali. Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo Pak. Monggo Bapak. Pak Jito, Bapak Bayan. Sering dalu. Mereka Bapak. Jangan anu mikir Pak. Mikirnya. Nun sewu Bapak. Menika Bapak Jito ingkang pundi? Panjenengan? Oh, Bapak Jito. Monggo mriki Pak Jito, ten tengah-tengah mriki. Di. Nah, Bapak Jito di sebelah sini, Bapak. Masa jenengan iki, Pak Jito iki. Oh, lah jenengan pripun to Pak? Jenengan percaya kula iki kok goroy aku Pak Jito. Aku itu percaya karo sampean Pak Jito. Kok ngono to? Kalem. Lajeng Bapak sinten panjenengan Bapak? Bapak Lopo. Bapak Loko. Menika Pak Bayan. Nggih. Bayan mariki. Oh, mboten ngersakaken minggah. Mangke dibagi do. Oh, nggih. Menawi wonten mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo bapak napa badhe dados wonten. Napa?
Tembang kangen. Oke, siap. Badhe duet Bapak. Mas Akbar jaloke wong Jawa iki. Nggih. Sepurane kula Kak Jawa. Oh iya, siap. Mbok pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas, barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok, ngoten nggih Mas Nggih. nggih. Wonten apa mboten, Nggih, Bapak? wonten apa mboten? Yo alhamdulillah warga Depok yo seneng ngono ae. Senang nggih Pak Bunda. Senang, Mbak. Senang. Ya ampun Pak Bunda, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten sih. Lah mulai malah digoroye karo Pak Loto. Jare Terus ini. Ya, tembang kangen ya. Saya Nggih, siap. minta mendampingi bapak-bapak. nggih, yang nembang Pak Dito kali Pak Loto. Ya didampingi itu. Anjir. Sama di amping-ampingi di menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya niki berempat paduan suara nggih Mas. Nah. Maka ya dadekke buka saka tenor sik suruh langgam. Yo, dadekke ta, yo. Ini enggak paham. Wayah wengi hutan krimis sara uwes uwes banyu mampu metis petis wong sing panas meli rekwani aku sosro menurutku yen ora nasib
biasa. Ya ampun Mas Akbar niku wau Pak Jito oleh nyawer karo ngeten tangane. Gredeg Mas, bisa andeng dek lintang kairo. Matur nuwun sangat nggih Bapak-bapak. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dilancarkan rezekinipun nggih Pak. Panjang yuswa sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah, saiki kita dulu istirahat dulu. Iya, Sama terima Mbak Sari kasih. dulu. Dilanjutke ya. Sapa? Iki saya ono kena pamundutan sing durung dipinangkani. Lah ya alon-alon waton kelakon. Gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Ya Mbak Yu Birgita Ayustiani, tak aturi berdiri ono ing panggungan Mbak. Ayo, sepane cawak. Ya we. Hey. Oke. Swasana ayo. Selamat malam wilujeng dalu, Nduk. Selamat malam Pak Dalang. Alhamdulillah bisa bertemu kembali dengan teman-teman Astabrata. Nggih, leres Pak Dalang. Bahagia semangat, Nduk. Semangat Pak Dalang. Ya kudu semangat. Harus ngono. Ya, iki sowan ning Depok. Doa terbaik apa Mbak Birgita? Semoga warga masyarakat Depok ya. Depok, Depok sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Wah, cekaos to, Nduk. Oh, Pak lho. Lho donga apa mau nggih? Ya. Ya. Ora lemu entel ya. Nembang tuh, ini ada permintaan. Ono sing nyuwun sing anu kesayangan sing lagi ya. Kesayangan. Sing nyuwun Mbak Birgita. Iya. Siapa tuh? Sehat. Oh, Ya. siap kok sehat. Kalau siap kok sama sehat. Gak kedengeran maaf ya Pak ya. Iya, sama-sama. Ya, ya. Oke, ya tanjaknya kayak apa? Yuk kesayangan Mas. Ya, maka.
Wis katur kesayangan. Ayo terakhir ayo Sinta, Mbak Neha, Mbak Aulia karo sapa ki? Sekar pisan ya. Ya, yo sepate coba kayak apa? Yuk. Oke. Selamat malam Sinta. Sugeng dalu Pak Dala. Sugeng dalu Neha. Good night Mas Dala. Neha dalu dinehi. Sugeng dalu sama ini Mbak Aulia Pangesti. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Nduk Kahayu Sekar. Sugeng dalu Mas Akbar. Iya. Kayak suaranya kayak pilih warna-warni. Hubungannya apa? Oh, kacanya apa nih di warna orang? Milih berempat, apa ki? Caping gunung atau lewung? Ayo milih. Berempat, ayo apa? Diskusi. Lewung nggih. Lewung oke. Digedrukne ya. Berempat, sing kompak. Gerakane disamakan. Ayo. Monggo permintaan lagu liyane disambung ning Pater Songo guru-guru sing ngomber jagate. Lah ya. Yo, lewung karo gedruk coba kaya ngapa? Ya go balik rasa nang gamelan. Yo.
1 2 3 4 ya. Salam dilepas. Matur nuwun. Ayo. Ya. Juk, piye Malik Slindro? Ayo. Mengko perkara kok gegojekan kang sarta tetembangan disambung ning Parsanga boro-boro. Iya. Iki lakone rada ribet. Lah iya. Iya. Ayo nutuk lakon dhisik. Cawe sesaji ingkang sinuwun. Iya. Tak dereke. Moga-moga lakon sing apik bisa kanggo kinarya sarana angsar katentreman, angsar kabecikan satemah dusun Depok dadiya dusun sing badatun thayyibatun warapun ghafur antuk nugraha saka Gusti Kang Maha Kawasa ya ana tak dereke. Ya.